Iya, pokoknya. Ya, satu persatu ya. Ditunggu dulu ya. Kang Buntu ya, oke selamat malam buat kamu semuanya. Ya, oke. Oke, yuk langsung aja kali ini kita panggil bersama hadirnya. Yora. Leli. Koso Leli. Sopo. Oh iya. Monggo. Maneh kemane ison lagu Banyuwangi iki maneh kemane diloro hati Kang Buntu mana? Wakil Ko Junior mana? So. Wong Jawa Adung mung riko pengin ngelarani ati nisun tapi aja cara gedhi iki ping pisan pindho sundi loro ati cukup semene biaya isun sing arep maning isun maning diloro hati sun yakin liat dino sun oleh gati kan luwe sempurna maning-maning sun maning-maning diloro hati mane di loro ati sopir lohan mana nih la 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 ye matur nuwun, terima kasih. Kadung riko pengin ngelarani ati nisun tapi aja cara gedhi iki ping pisan pindho sunti loro ati mong cukup semene biaya isun sing arep maning isun maning diloro ati maning-maning diloro ati.
hati. Ayo bagi kau semangat ya. Oh, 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 la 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 ye. Gumilang. Ayo semangat sopir driver. Ya. Kadungmu riko pengen ngelarani hati misun tapi ojo coro gediki peng pisan pindo sunti loro ati mong cukup semene biaya isun sen arep maning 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 isun maning maning di loro ati maning maning isun maning maning di loro ati.